papan men. Iya no. Papan papan lapo nek. Ini kan. Ya wis. Endi? Iki lho Iku ganyong. Ayo. Ini kan. Apa siji loro telu papat lima lima gedal kok paling ora ge. Angil lah ora ono aneh nontone. Kaya galengan. Iku Iya. arep iku didodo. Nek ora dawa ya nganu. Kok tahu watune. Tempe dijidari iki. Apike iki ya. Petintekno lah. Layan sandingan. Klise lho semono. Iku utuh ya kudu kene. Nah iya. Aku ngetimu lho, iki pira wae. Ya, enak. Sing wombu iku men kuat. Di, teng iku. Kok tenang ae. Ngotak cawise kok. Juri sang bang dhewe. Sangu aku. Cerah. Dilong kasih panas yang gila paling jam 10 nih panas. Ya kesuk kan jera iso. Panas kena jam 4.